Bismillahirrahmanirrahim. Bab tahajjud bil laili wa qawlihi azza wa jalla innal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Utai bab nerangno tahajjud bil laili ing dalem wektu bengi. Wa qawli lan dawe Allah azza wa jalla wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili lan saninge wektu bengi fatahajjad mongko tahajjud sira Muhammad bihi bil laili utawa bil Quran. Bihi bil Quran nafilatan hale dadi fardu sing tambah. Nafilatan hale dadi tambahi fardu atau tambahi kewajiban laka kedue sira. Hadatsana Ali bin Abdillah qala hadatsana Sufyan hadatsana Sulaiman bin Abi Muslim antawus sami'a pirang sapa tawus Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala. Kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ida qoma nalikane jumeneng sapa Nabi minalili sing wektu bengi ya tahajjud hale tahajjud sapa Nabi. Kala dawuh sapa Nabi Allahumma walaka iku te panjenengan sarasan alhamdulillah puji. Antau te panjenengan kaya musamawati ku sing ngetekno pira-pira langit wal ardi lan bumi waman lan wong fihina ka ing dalam samawatan ardh. Walakalan kedua panjenengan alhamdulillah puji laka iku kagungane jenengan sarasan mulku samawati utahe kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waman lan wong fihina ka ing dalam samawatan ardh. Walakalan kagungane jenengan sarasan alhamdulillah pujian nur samawati kang madangi pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walakalan kedue jenengan sarasan alhamdulillah pujian antau te panjenengan ku al-haq iku sing hak. Antau te panjenengan ku al-haq sing hak, sing wujud, sing nyata, sing hak, sing ana tenan. Wa juga te janjine jenengan mergo iso wujudno iku al-haq hak. Lawali kau te ketemu jenengan iku hakun hak. Wa qauluka te dawuh panjenengan iku hakun hak. Wal jannatu te swarga iku hakun iku hak. Wan naru te ananing neraka ya hakun hak. Wan nabiyuna te pira-pira nabi iku hakun iku hak. Wa Muhammadun utawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku hakun iku hak. Wa saatu te kiamat iku hakun hak. Ngaten nggih kula nggih ngertos nek jenengan nggih sering tahajud, nggih sering boten terus niki terus niki nggih kula nggih roh tenan jenengan sering tahajud tapi nggih sering napa. Lah niki donga niki ini sering kula pelajari nggih. Kula piyambak jarang tahajud tapi nek donga niki sering. Bahkan di buku harian kula niki donga niki kula tulis, kula hayati. Sekarang kula jenengan ketemu pangeran niku kudu yakin nak ini kira ana tenan nggih sampeyan nek kepengin dadi wong sing parek pangeran. Niki yakini. Kok sampeyan sampeyan ora percaya golek kula. Ora ketemu ya gak ketemu ning swarga aja golek neraka eling-eling. Beda kelas mergo. Barang batil iku mboten enten nggih ngono. Mulane kula niku sering misal nggih. Sering misal banget. Rungokno nggih barang batil iku mboten enten. Niki rungokno kula ngangge hukum kias analogi mengke padakno mbek hukum hakikat. Misalnya sampean tak takoki, siji ditambah siji 8, niku hak napa batil? Batil. Siji tambah siji 8 itu pernah wujud napa mboten? Mboten pernah kan. Sehingga siji tambah siji dijawab 8 itu disebut barang napa? Batil. Kalau barang batil itu enggak perlu dihilangkan, memang enggak ada. Makanya tugasnya para nabi itu menghilangkan perasaan adanya barang batil. Kalau baleni malih. Ini kaitannya maknani dungane nabi antal hak, bahwa yang hak itu hanya Allah. Antal hak wa wa'dukal hak. Kalau baleni malih. Tugas para nabi itu meyakinkan orang bahwa meyakini batil ada itu keliru karena batil itu tidak ada. Sebab itu Allah dawuh, ini saya pastikan bahwa teori saya ini benar binasil Quran, ngangge nasi Quran. Mulane Allah dawuh barang batil itu ora tau ana. Nggih. Jadi barang batil iku ora tau ana. Istilah Quran wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdiu lan ora tau dadi apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id ora bakal balik. Jadi barang batil itu dari awal ya ora tau wujud wa ma yubdiul batil. Yubdiu dari kata bada abda yubdiu. Wa ma yu'id ora iso balik. Niki rumono tenan. Tapi manusa sering nyangka barang batil iku ana.
Jadi misalnya ngeten gini, contoh paling gampang ya. Misalnya Allah dawuh kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Iyaquluna illa nabo kadzika. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana merga diomongno. Kula warai logikane Quran ya. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana merga diomongno saka mulut. Jadi kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kalimat iku metu kok cangkem, tapi ora menunjuk musamma. Misale wong darani Isa iku pangeran. Ya ono sing darani Isa iku pangeran. Kalimat itu ada. Kalimat itu terlanjur terlontar dari mulutnya orang-orang Nasrani. Watu berhala dianggap Tuhan itu kalimat yang terlanjur keluar dari mulutnya orang-orang musyrik. Tapi hakikate Isa ya tetap manusa, hakikate watu ya tetap watu. Jadi penamaan mereka sebagai Tuhan disebut kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Iku hebate Quran. Ya ono kalimate mergo kadung dilafadzno, kadung diucapno, tapi ora menunjuk hakikat. Ora menunjuk musamma. Mulane nek ngaji Quran niku aja men maca ayat kursi benang cepet mlebu napa swarga. Tapi hujjah Allah diabaikan. Akhirnya kira duwe kemantapan iman, ora duwe kemantapan apa iman. Kulo nate meh nyuwek kitab kamus umpama pantes. Nah, jadi kulo nu gadah kamus Mukhtarus Sikhanu sing nobatno kula. Karangan Imam Jawari. Saya itu lama sekali ingkar sama kamus ini. Mereka kamus itu ya kurang ajar kadang. Jadi ilahun itu maknanya pangeran. Nah alihatun piro-piro pangeran. Kalau sebagai wong Quran itu protes. Itu ngono namanya aku pengen jadi ahli jannah. Lah yo berhala kok bahasa Arab alihah terus piye? Sing darani bahasa itu menunjuk musamma. Jadi sing darani Mustafa manusa ya manjan Mustafa manusa. Nak watu ya arane watu. Watu atau Isa kok darani alihah. Ora pangeran kok darani napa pangeran. Saya sebagai orang yang hafal Quran kan sering maca misalnya watu disembah, kritiknya Quran kan inhiya illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian kadang ma anzalallahu biha min sultan. Itu kalimat yang Anda ciptakan sendiri. Watu ya watu kok mbok arani pangeran. Manusa ya manusa, karena ya kulan itu Yesus sak Maria ya mangan pakanan. Iso barani pangeran biung doyan mangan. Tapi kok bahasa Arab itu alihun, ilahun, jamak napa? Alihah. Sampai kula niku ngaji satu kamus. Biasanya kula nak belajar, kula niku gadah 3 kamus. Munjid, terus Mukhtarus Sikhah, terus Al-Mukhid. Al-Mukhid itu karangane Said Zabidi, riyen karangane Firuz Abadi, terus disarai Said Zabidi. Kira tau-tau kepikiran jadi wong alim sinau kampus di Limet. Sinaune primbon. Tapi sing ngasih duit gue pidato napa? Primbon. Akhirnya kalau sinau Mukhtarus Sikhah, mukadimah ngeten dalam mukadimah Mukhtarus Sikhah. Belum ada kecelakaan bahasa paling menyakitkan kayak kecelakaan satu nama. Sing nama itu yattabi'u mu'taqadatihim lama hiya lama huwa alaih. Jadi bagus kritiknya itu. Belum ada kecelakaan bahasa kayak kecelakaan satu nama yang mengikuti etikat orang banyak tapi tidak mengikuti hakikat. Misalnya bahasa Arabnya asnam itu alihah. Padahal hiya ahjarun. Sebetulnya hiya ahjarun. Harusnya dinamakan batu dong. Jangan katakan apa? Alihah. Tapi karena keyakinan orang musyrik saat itu disebut Tuhan sehingga bahasa itu mengatakan itu alihah. Tapi nak kowe nerjemah ya musyrik tenan kae. Misale kowe takoki pangeran. Mus kowe mau berdelok apa? Delok ahliha. Goblok kowe, sing dadi pangeran aku tok kok kowe ngene kok. Neraka, melane tak warai ben ki ra mlebu neraka, sebenarnya takoki. Mestine kena takoki pangeran, kowe kon dicung. Ra'aitu ahjaron yattakhidhuha ahliha. Ora watu kathah sing diarani pangeran. Tapi nek kowe misale muni kon dicung kowe bareng roa itu alihatan, kalau berroh piro-piro napa? Iku nyinggung pangeran, ndi ana pangeran liyane aku. Paham, ini penting sangat. Nah, mulane Quran kalau cerita ini dengan kekuatan hujjah sing kelas A disebut napa jenenge? Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Wa ja'alu lillahi syuraka. Qul sammuhum qul
sammuhum. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu. Ana ta nyritani sira kabeh bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirin minal qaul. Niku rungono tenan nggih. Niki ngaji ilmu. Kalau ora kepengin ngene dadi dukun ijazah ya apa terus kowe dadi apa niku mboten kepengin. Iki tak latih agama iki kaum yakin. Dewe pangeran ngeten. Aku iku gawe ambek makhluk-makhlukku kawulaku sing ning bumi. Jarene aku duwe saingan. Wes gak apa-apa aku duwe saingan di rival pangeran ora apa-apa. Jare pangeran gak apa-apa aku darane ana rival pangeran. Tapi kul samuhum, jare sing darani pangeran ku sapa? Sebutno. Misalnya nyebut Isa, lho dia itu manusia. Misalnya nyebut berhala Lata Uzza, dia ahjarun dalam bahasa Tuhan dia ahjarun. Misalnya ada watu gede, kowe nyembah apa? Watu gede ya wis jenenge watu iku. Kowe nyembah apa wit gede jenenge wit iku. Mulane Allah nantang kul samuhum gak apa-apa ana pengiran liyane aku tapi kul samuhum tolong namanya itu siapa sebutkan. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi ghairi minal qaul. Mosok aku mbek critani barang sing ora wujud. Maksudnya ketuhanane watu lak barang sing ora wujud. Tapi menjadi wujud mergo dilafatno. Itu disebut ambi zahirin minal qaul. Istilah wau kaburos kalimatan takhruju min afwai. Lah iki penting kula aturaken. Nak ngono wong Islam nganti kiamat ora usah kuwatir barang hak iku kalah. Mergo barang hak iku ora bakal kalah ila yaumil kiamat. Dadi kul ja'al haqqu wa ma yubti'ul batilu wa ma yu'id. Lan rata-rata wong alim kan berjuang tenanan nganti mati-matian rapati gelem dene. Perkarane barang batil lu rasa dilawan wis ilang dhewe, anggere wonge waras ya ilang dhewe. Anggere wonge waras. Jadi eling-eling ya. Makanya ayat itu diulang-ulang. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha napa min sultan. Niki eling-eling. Dimulane sampean niku kudu mulai kan wis tuwa kabeh sing ngaji niki kata-kata wis siap-siap ketemu pangeran. Aja sampe nak takoki pangeran niku salah jawab. Ya salah napa? Jawab. Mulane jare kamus sikhah niku belum ada kecelakaan penamaan kayak kecelakaan bahasa ilah dijamakno alihah. Mestinya enggak. Loh kalau ada mudhofnya benar, alihatuhum karena nisbatkan dianggap alihah oleh mereka. Tapi nak muni ilah tok utawa alihah. Lho enggak sing darani salat kan ngene, darani zakat lah, darani alihah. Sing darani pangeran iku wong zat sing kuwasa sing gawe langit bumi. Terus bareng ngono watu bahasa Arabno. Alihah. Pangeran gak ero nak watu alihah. Persane pangeran nah iku watu. Jadi mulai saiki dilatih. Jadi lah mulane padha kuwatir kula nak kowe percaya wong sugih mergo iku donatur atau presiden atau apa kuwatirku. Dalam bahasa Tuhan, nak darani presiden itu makhlukun dhaifun, wong sing lemah. Darani Amerika ya makhlukun dhaifun, makhluk sing lemah. Terus kowe berhubung ning donya grogi. Kalau pokoke ana tiang-tiang kuat. Nak pancen bahasa kuat iku ora ana ning manungsa. Kowe sampeyan takoki pangeran sing kuat iku aku. Aku iku al-qawiyyu sadid sing kuat. Neraka kowe. Mulane saiki dilatih pakai bahasa Tuhan. Lho mboten kuwi mboten ngancam iki. Nak dididik senengane ngancam mboten ngancam. Kira-kira Amerika atau presiden atau siapa saja dibahasakan kuat itu sesuai musamanya ndak? Enggak kan? Maka wa khuliqal insanu napa? Laifa, manusia itu lemah. Mana sebenarnya apa ketemu pangeran siap-siap, siap-siap jawab. Ngeten mau Gusti. Pokoknya kalau mungkin nak jawab, nak kira-kira salah sepuro. Tapi ini pokoknya kalau jawab mboten mau. Tapi kayak bukan sih. Tidak apa-apa. Itu kompensasi yang bagus. Itu jujur. Dan itu alhamdulillah yang dikatakan hadiah li hadhil ummah. Ini disebut umat ini dikondungo Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Gusti sederenge kula jawab, sederenge maju, pokoke nak salah ampun salahno. Jadi mun tenan niku, kula mun siap-siap, mulane kula niku sampeyan tak warai niki bener iki sanate mutasil. Jadi karena bahasa kita rawan salah. Ning arepe pangeran rawan salah itu tadi. Kalau hakikat manusia itu dhaif, kemudian Anda punya ketakutan tertentu di dunia mergo wedi presiden, wedi Amerika, wedi tekanan. Jangan-jangan yang kita takuti statusnya indawah dhaif, lemah, sementara kowe nyifati itu kuat. Makanya masyhur nih hadis-hadis sahih, ada orang enggak berani nahi mungkar, kemudian dia ditanya Allah, "Kenapa kamu takut nahi mungkar?" Kula wedi wa ahsan nas, kula wedi menungso nak nutuki kula.
ama kuntu ahakku antuhsya. Apa kowe ora delok aku luwih wedi, luwih pantes mbok wedeni. Aku iku pangeran neraka. Tapi ono wong saleh sing ndake iku malah bis warga, pinter jawabe ngene. Niku Gusti, kok nak mbok manusa wedi ditutungi, kita ora jenenge ora mboten swarga mun ditambahi kata. Dadi pangeran apian tenan, ditambahi sak kalimat. Jadi kamane ngeten lho Gusti, nak manusa niku nak kula kecewakno ora nutuhi. Lah nek jenengan tak kecewakno biasa nyepuro, swarga. Padha kados sokae lho. Jadi kula pun siap-siap nggih mbok darani ngakali, mbok siasat ora roh, tapi yang jelas berdasar riwayat. Ya, kelebihane wong alim berdasar napa? Riwayat. Ya kan alim ora wong alim gitu. Lah repotnya nak bar ngaji lali dikira-kira. Lah repot kok nak bar pas ngadepi pangeran. Wow nggih aja dikira-kira. Wis pokoke sering donga Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Mulane ngendikane Rasulullah, kabeh nabi urung tahu dikai hadiah sebesar hadiah saya. Terus Nabi menyebut satu Fatihatul Kitab, dua khawatimu suratil Baqarah. Nggih kok akhir surat napa? Baqarah. Mane kabeh wong nak tahlilan, nak ndonga kabeh ora tau lali Rabbana la tu'akhidna. Tapi agar wis kesuwen ora dijiwa. Agar nasibe wis kesuwen niku ora dijiwa. Mulane wong sing tukang mimpin tahlil rutin iku kudu kerja sama mbek ulama. Ulama sing maklari maknane, paham nggih? Mula tahlil rutin iku seru penting biasa suwi ape sedilu ora wani. Mergo sungkan sing nyangon. Ambiai sebagian kanca kula tak tahlil kok suwi, sungkan kok sing nyangon kok sedilu. Kula nu de kanca zuhud tak kebablas ya repot. Semen Gresik sing teng Tuban niku badhe berdiri niku mbok basa-basi apa pokoke ape tiang pancang pertama di mana Kibi mereka ning daerah napa santri. Sing maca kanca kula, kanca akrab kula. Biasane maca manakib ning desa kan kiai ini untuk iwak khusus wis sangu 50.000. 50.000 rupiah niku. Ora 50.000 dolar boten 50.000 rupiah. Alhasil dia saiki kiai ora tau bayang untuk sangu 500.000. Mergo pikire wis suwi lho. Dadi ora tau bayang. Mulai itu sering juga manakib terus teng desa-desa. Biasanya tak waca ngarepe tok atau gurine tok. Nah perkara ini, anak motor kabeh suwi, 50.000 kok suwi. Ya kurang ajar bener. Dadi ora tau waca. Oh piye kurang ajar bener. Kula padha kiye kan wahane, aku aja kualat. Walhasil dene pas diundang teng semen iki wacane kok sithik tok tebar. Bareng mulai dibuka 500.000. Terus dosa. Selama ini mau cara khatam kan alasannya bayaran sidik kok khatam. Rumah ini kira 500.000. Ini gue seputih, gue hukumnya rak kedosan maksudnya. Gue rapot khatam. Ayo tak apa gitu, kiai nak elek ya gini. Nak bodoh ini mau suka ngerasa dosa. Nak bodoh ini mau marah kayak dosa. Kiai lagi elek kok gue. Kaya bolak-balik didawang melarat gak bocor khatam, ora tau ngrasa dosa, tapi iki didawang sugih. Oh iku wis bukti nek oke elek astagfirullah. Tak betul-betul ora sing biasane ra khatam wis ra khatam mah. Dadi wong puyo wong cilik bodoh iki wong gedhe. Bodoh iku relatif ringan hisab mergo gak beda-bedane wong gedhe mek wong apa cilik. Tapi gak bodoh niku. Ada saya pikir, itu hukumnya piye? Soalnya, ya ono wong wedi dosa kan. Aku yakin cara roker lah dipikir. Untuk 500.000 diutang piro disaur wis ora ta mikir. Aku resiko dadi kiai saleh, wong mangan dhuwit sak mono gegere koyo. Akhirnya terakhir tak mau, nak mamang gak ada masjid, wis pokoke niru aku wae mamang ngamal lobar. Oleh ngisap piye ora mbok gogo ya. Wah ngerti dek mamang tak amal lo selesai. Tak koi pangeran dek gue apa? Betul pulang ke? Berdoa. Wah dek mamang itu jenggo gampang kan? Dan iya melanda orang konten gaya tangklet kulo. Gus nak ada duit korupsi gue nyumbang masjid piye? Ya sah. Senyumbang rati tompo tapi masjid sah. Lah kok sapi? Ya senyumbang rati tompo ke duit korupsi masjidnya di kecamatan sah. Lah kok sapi kan? Lah pangeran nak ngerasa korupsi gitu. Dunia nih om. Pangeran piye? Sale KPK ketahuan seputi to Gusti, ini wong korupsi jenengan pakai masjid. Cangkemmu iku dunya aku. Lah pangeran korupsi ning ndi? Walillahi mulku samawati. Pangeran menangan tetep. Ketia oleh wae korupsi go bangun masjid sing nyumbang sing koruptor ra ditampa. Paham gak yo?
Tapi nak masjid yo sawah. Lah pangeran korupsi ning ndi wae. Ya kan dunia kabeh kan minallah wa ilallah walillah. Mulai tak warai, kan nak wajan wedi subah tenan. Yo wis saiki dilmangan terus kan wong sing fakir utawa wong alim utawa sapa. Wong alim zaman akhir rawan ra bener gak masjid, tapi pengurus masjid ya sering ra bener padha wae. Semoga gak ono sapa lah terserah kowe. Daripada ke ngodok iman hakim kok pengiran takokane ngene. Tapi wong sugih kok kodoki wong melarat sing wis liwat-liwat itu ribuan. Ya macam hakim ribuan. Mumet. Lha cek wibawane wong sugih wong jenenge dunya masyaallah. Lha iku mergo keliru nyifati wong sugih wong kuat. Padahal cara Allah wong dhaif. Mulane kula warai takor kula niku tenan nggih dalam hal ilmu kula niku parak tenan nggih pangeran. Mungkin nek ibadah dhuwur sampeyan ibadah. Nek ilmu parak kula. Mbeding ben ra roh kula sakniki maksudnya. Sakniki niku parak kula asal ilmu. Kula niku pernah baca satu hadis. Kula riyen yo ora pati paham. Roh maknane tapi ora pati paham. Wae dawuh Rasulullah ngeten. Syaraful mu'min wa fi riwayatin karamul mu'min qiyamuhu billah wastighna'uhu anin nas. Sing darane mulyane wong mukmin iku sitok ya iku nak gelem qiyamul lail. Gelem tahajud. Misale ra tahajud ya nulis. Utawa pokoke tafakur. Nah sing ora iso kabeh kelon ya ora apa-apa ibadah pokoke ora apa-apa rukun-rukun wis kelon ora apa-apa ibadah wis. Timbang tahajud ngrameni yo ngongkon pangeran nyaur utange malah. Malah ngrameni tok to tahajud wong sing BPKB ning bank mah ngrameni tok malah. Pangeran ra melok utang dilibat iku sing ngrameni tok niku. Lah pangeran ra melok utang kok napa? Dilibat. Ngrameni tok. Tapi satu-satunya kebaikan dekne kok ora ning gone dukun ngono tok. Dadi kok pangeran ra perlu nyembadani mok dibiji HP lumayan ngono perkarane ra moro napa dukun ngono. Kenapa begitu? Setelah Anda, makanya ini kula waca nggih. Saya baca bi ainil ilmi, saya baca. Kalau Anda tahajud kemudian baca antal haq, sing nyata iku Allah, liyane iku gak nyata. Terus kowe mbek wong rapati wedi, ya mbek donya rapati wedi. Mergo kowe ngerti donya iku barang batil. Barang sing ora jelas. Lho nggih to, misale ngeten nggih, contoh gampang ya. Misalnya saya punya uang 10 juta atau 20 juta. Ngono nggih. Ini rumono tenan. Saya punya uang 10 juta atau 100 juta, berapa saja. Terus aku muni ngene. Gusti, saya ini punya uang 100 juta. Supaya saya nanti itu kalau pensiun punya tabungan. Saya kan 5 tahun lagi pensiun. Kalau punya tabungan 100 juta kan setelah pensiun saya punya uang. Lha iku malaikat sing bagian mati, sing roh mati mrong dina kas. Roh detail mati. Wong kok goblok ngono. Wong umure karek 2 dina kok bayangno nanti 5 tahun, goblok orang di peradaban blas. Bahasa Anda batal semua, nah di mata Allah bahasa ini kan batal semua kan? Mungkin bahasa ini batal apa enggak? Batal kan? Ngomong ke bayang no, Gusti kula lu muape nabung sing kathah ben anak putu kula niku uripe enak. Allah pirsa catetane anak niku kowe mati terus tuku sepeda motor ninja terus tabrakan mati. Sing sitok ngawur mati. Walhasil terus padha wae nyusul bapake utawa do nyontek. Anak tasarupe ngawur. Batal semua kan? Itu beda dengan kowe tetap ngumpul dhuwit. Bahasane dirubah, pengenan itu gampang, apian. Bahasane dirubah. Gusti, bedino kula ngumpul rahmate jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno. Kula bedino ngumpul rahmate jenengan. Lah tabungane anak kula rahmate jenengan. Karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang. Mungkin uang saya nanti habis, tapi rahmat jenengan tidak habis. Makanya Nabi Ayub yo Nabi tenan yo pinter. Nabi Ayub mantan yang sugih, terus nanti gudikan macam-macam atau sugih meneh. Tapi tahu gudikan terus sugih meneh gitu. Ojo kok terus melarat terus iso balik. Iku racun. Keliru-kelirukan kan niru Nabi Ayub Nabi melarat. Tapi ning cerita itu Nabi Ayub terus jadi sugih. Lah iku sing ngomong dhewe iso niru, paham gitu. Dadi niru sak balike ojo kok. Paham. Cerita Nabi Ayub akhirnya sugih apa melarat? Sugih. Makane sing wis niru-niru nang do bangkit perkarane. Kok niru keterusan. Nabi Ayub zaman sugih duwe tabungan emas kathah, teng kotak kathah, teng omah kathah. Walhasil mbek pengiran dibedo gawe walang emas, belalang emas.
Nabi tenan dal ilmu ulama nabi. Lu dibedana belalang emas Nabi Daud pelayon bedaki dicekeli, dilebokno sak ditadai karo. Nganti ra seping jadi bedaki, dinyek mbek pangeran. Wah Daud. Yo payung ku tak kei donya akeh. Ana malang mas mbok kejar kaya ngono. Jawe Nabi ayo penak. Ya Rabbi, wong wa may yasba'u min rahmatika sing saged wareg sange rahmate jenengan sinten. Iku pangeran nembar kok. Wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak sange rahmate jenengan. Jadi kalau kena mangan sego wis glegeken ono telo mbok pangan. Bariku seprit mbok ombe. Lho bariku ora kancam, nggo gedang goreng mbok pangan. Ini atem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Dadi wong kareng rubah. Lha iku pangeran seneng. Kenapa pangeran seneng? Ya piye wae iku kenyifati Allah. Ora nyifati makhluk iki, tapi nek nyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti nyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif, ya bisa dadi bencana. Jadi kiat dadi waline pangeran tapi ora sampe dijan suwe-suwe paham ya. Mergo wong gampang dadi wali pas mangan, pun ngandel kuwi. Wong gampang dadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan, mulane kelakone. Kula nu sik apal ta iki. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha. Aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Niku redaksine Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna Allaha ta'ala Allah ta'ala la yardo yetune ridho sapa Allah. Wong diridane Allah wali ta wali. Sak dhuwure wali diridane Allah. Allah paling ridho ning kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmate Allah iku jembar iso mangan. Engko ngombe sak cegukan yo ridho ning Allah. Betapa rahmate Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral itu pas napa? Dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa? Dahar. Lagi saiki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar salat, ngenteni bar sikatan. Nah, riyen zaman Nabi mboten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge diro katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awwalin wal akhirin. Aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ana Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwai. Sok ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awwalin wal akhirin. Ana awwalu man yasfa, ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa. Ngendikane pas dahar. Karena wong iso parat pengiran tenan malah pas dahar. Karena mangan itu melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan tuh kangelan tenan. Jadi 10-an eling Allah. Mulane kon ngunyah nganti ping 32 botol niku macam-macam. Nak wali tambah parat. Lah saiki wong maca manake ku pah-pah. Padahal si Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik to. Lah repot kok. Kena wong bento repot sore. Dadi niru wali tapi ora roh ruhe. Lah ulama kados kula sing marah ora pati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing keramat terus, nak ulama kok isih mulang. Repot to. Tak warai. Ini ku hadis sahih. Jadi inna Allaha ta'ala. Dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada, di Tirmidzi ada, di Al-Adabul Mufrad ada. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha. Aw syaribas syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Kulo nu mboten sombong niki tahadus tenan. Kulo nu sering mangan mbek anak kulo mbek Hasan mbek Bijan gitu sekali. Tiap mangan nganti sakniki bareng kulo sering tak. Alhamdulillah ya Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe terbiasa anak kulo dijiwai. Meskipun kulo cara lahir di mobil, di pekerjaan kulo yo kiai, tapi anak kulo nak mangan kita seneng. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tak eling. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang, butuh sehat, butuh tidak stroke, butuh tidak ada musibah, butuh sekian. Pak latih. Alhamdulillah saya kira tak tugonilah dia terbiasa. Jika kalau makan itu ke peristiwa besar, karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Ya saya itu wong ora, bayang dadi wali ngenteni wiridan maca sakmene, poso dalek sakmene, kangelan, ngandel aku. Tak diwarai ora ngandel, wis tuwek nak mangan iso do nganti gregeken piye maksudnya. Kok iso tuwa model apa meneh maksud. Jadi tiap 10-an iku syukuri, paham ya, idza akalal aklata fayahmaduhu. Akal 10-an orang nganti sak piring.
Jadi inna wa akla iku masdar marra ya cara alfiah wa fa'latun limarratin kajal sah. Jadi sak gerakan itu akala jalasa. Jadi wong Arab nak darani sak luguhan iku jalsa. Misalnya dorok tu dorbatan berarti sak pukulan. Kalau balen malih hadis ya. Inna wa ta'ala la yardo anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu alaiha. Aw syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Jadi Allah paling ridho nak ana kawulane mangan sak puluhan ridho banget ning Allah. Seneng banget ya Allah kalau saya saged maem. Ngombe sak cegukan ya Allah. Saniki mboten. Mangan segane didelok, ning kene ana tempe didelok, ana sate didelok, ana ayam didelok. Dadi mikir dhisik-dhisik. Lha pangeran terus manggon ndi? Mana dari guru kula sing tak tahu. Aku urung tahu hak mangan nganggo garpu. Lah seperti lho, Pak. Tangan-tangan kaya kepiting. Nek guru zuhud patek contoh kaya apa? Kepiting. Kepiting ku kanan yo. Nak mangan ku tangane sing kiwa jatuh ngisor. Utawa isen supaya kaya napa? Ya ono wong zuhud nganti ngono iki. Aku nak mantang loro isen hak pengiran. Jadi perkarane kuwatir kaya apa? Kulo nu nyek saya ditenan bapak kulo. Bapak kulo itu modern, nggih seneng guyon. Tapi kulo dereng roh bapak kulo dereng mboten ndredeg. Nggih nganti sepuh nganti kapundhut. Iya dereng mesti ndredeg, koyo gak nyaman, koyo nggih mesti koyo tertekan. Nganti kapundhut. Bapak bapak seneng guyon. Kulo sakniki jek tuwa nggih paham. Memang ini luar biasa, makan itu luar biasa. Mulane kathah Quran nyebut sifat kewalian niku dibarengno ayat mangan. Bahan mereka mangan itu nak tepat caramu mangan itu ndadekno parek nopo pengira. Siji misalnya kowe nganggep manusia itu lemah sehingga butuh mangan, itu dari waline pengiran. Mereka kowe ngakoni kowe dhaif. Gusti mlitene ngene jebule butuh sego. Manusia kan goblok banget. Ketika butuh presiden dianggap wajar. Misalnya saya butuh perizinan, butuh presiden, butuh menteri dianggap wajar. Sakjane manusia luwih enak timbang iku. Aku ora ana presiden ujek urip, ora ana menteri ujek urip, tapi nek ora ana beras sampai banyu iku mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kan ambek presiden, toh aku teko mbok suambut, mbok karpet merah, nak banyu teko, mbok tinggal mlayu malah. Padahal Anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum, itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini. Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima'imah. Delok umpama banyu ku entek kowe ngombe apa? Presiden entek ana sing genti ya antri. Sing sono ape dicoplok. Ora karuan, sithik-sithik interpretasi mbok ngono. Ade sing kepengin wis akeh. Nek sing kepengin dadi banyu ora ana padahal nyawa kita bergantung. Ya ini mulane Quran ngelingno qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum. Kulo didik ngaten teng anak kula, teng bojo kula. Memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo tahajud, duha, didik kok carane mangan. Kowe ora roh rasane dadi ulama kok. Mulane omongan yang ngene iki, omongan semrawut tenan. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso salat, rong wajib salat, cah cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf ya ana nikmat mangan. Mulane sing diudat-udat pangeran jeng ben Al-Mannan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Jek saiki mbok pikir, zat sing rezeki niku itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Lah saiki wong mangan udah biasa. Bar gregekan wis rokokan, bariku guyon kok kuarek kok males wae turu mangan. Bareng mangan kok turu. Dadi mangan nggo solusi ben iso turu. Bareng tangi turu, ora ngopi iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning ndi posisine ku ning ndi? Oh terus. Lah niku kiai. Tuwa. Iku musibah kene, aja baleni wis wae. Nak kepengen para pangeran mangan dijiwai tenan. Mulane mangan muni bismillah. Mulane poso wae wis mangan sedina. Iku wae kon nyempatno ndonga napa? Bismillah napa sebuti? Wa ala rizqika aftartu napa? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tetep dibahas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe bagat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kuwi bagat mergo poso. Mbek pangeran nak bangga terus napa sambar kowe.
Lah iya nek baga ambek poso pangeran oleh melan aku nek baga poso tresno nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo rezekine pangeran wala rezeki kok after tuh. Kulo niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Sebab kita aman terus kalau iman mbek jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillahilladzi atamana wa saqona. Wa ja'alana muslimin fal guri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat aku wong Islam ramangan ya mati tenan. Lalu disebut pertama itu atamana wa saqona lagi wa ja'alana. Aku betul aku dhisik ya janggal. Piye to? Dari Islam nikmat paling dhuwur kok coba guri. Lah tapi sing marahi Nabi ya anut wae. Jagal-jagal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham dhewe. Jam tuwa, jam usul lu paham dhewe. Ya ora sing marahi. Ya bakat usul wae ngono. Dadi kaya kowe iku ya Islam apa ora roh aku. Kok iso wong bendina mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing parek pangeran kowe ku aneh tenan. Wong bendina mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman wak nabi paling suka-suka nabi ku Nabi Sulaiman. Ini kula cerita ngene. Niki penting sangat ke. Kula mergo kangelan malekno jenengan lewat qiyamul lail kangelan. Ayo, lewat sedekah kangelan. Muga sedekah sahabat dhisik iku sing sugih iku minimal sepertiga hartane. Sing duwe dhuwit sak miliar wani sedekah 250 juta. Ora wani kan? Sing marat malah rawani kan yo. Malah rawani. Saiki liwat mangan iki jalan tengah nggih liwat apa? Nabi Sulaiman itu suga-sugae nabi. Ora ana nabi sugae kok Nabi Sulaiman. Sewane wae, dinosaurus wae, wis macam-macam sewane wae. Lho suga-sugae nabi ku nabi sinten? Bojone wae. Wis sempurna. Iki nabi gak gaya tapi suga blegedu. Nabi, menang ayam kan swarga, jenenge nabi. Juga ora nabi kan rawan neraka. Ya dhewe surga blegedu. Nabi cek cerdas. Umumnya wong sugih ora gak cerdas. Nabi memang cerdas. Nabi-nabi sesugih dene cerdas dene. Sing melarat timbang dene cerdas dene. Cerdas tenan Nabi. Yo kok ada wong kok Nabi Sulaiman. Lah niku nate ngirim satu pasukan. Wah, ya pasukan perang. Ya dulu kan perang terus sampai saiki perang itu peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil itu perang. Lan saiki ana Irak perang, ana Ceknya perang barno ora wis mergo turunan bae, paham. Peradaban manusia tertua napa? Perang. Qabil Habil riyen perang. Malah ana wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab berarti wong perang itu tertua. Ngono ben wis. Nah iku Nabi Sulaiman niku bareng dekne krungu omongane semut. Jadi semut ku ape lewat ning gone daerah sing ape diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ayuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi semut sing ape konvoy langsung ketuane ngumumno, "Hei para semut, jangan lewat jalur ini. Nanti Sulaiman mau liwat sama pasukannya. Nanti kalian terinjak. Ketika Anda terinjak, Sulaiman sak balane ra roh." Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantikat toiri. Wa utina min kulli syai'. Fatabas sama dhahikam min qawliha wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut. Iku Sulaiman. Karena dia mendengar langsung instruksikan pasukan. Pasukanku jangan lewat jalur itu jalurnya semut. Anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut ketua akhirnya matur nuwun. Mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Nah, itu si semut ketua tadi yang namlah tadi. Niku sumpah, saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu 1 biji gula. Aku ora mau nyolong ning ndi semut ora kena hukum nyolong. Mergo nek darani ra nyolong lha dene dibuat ning ndi. Ora di pabrik gula, Pak. Lah tapi darani nyolong ora mukallaf lho, Pak. Repot. Walhasil cara ngedikan sebenarnya ini bukti bahwa teori saya benar. Jadi mulai saat ini kiat dados para pangeran lewat mangan. Niki ayatnya jelas hadis. Amman hadzal ladzi yarzuqukum inna. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan.
Kula tiap dikei dhuwit wong, meskipun sing ngekeki iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kula syukuri sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajadidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikei dhuwit wong sing ngekeki rutin ta. Ya Allah, kok iki aku dikei dhuwit pangeran. Jadi kita anggap peristiwa besar. Lah gobloknya kita karena udan itu terjadi tiap Desember. Seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal hal yang biasa ini adegan dicabut Tuhan juga akibatnya luar. Paham ya? Terus misalnya biasa untuk keluar sekali mantul luar biasa. Makanya setiap untuk kudu syukur, maksudnya paham? Ojo kok PPWS rutin terus nganggep nopo? Dan awang tumak malah ora rutin uga muga-muga elek meneh. Malah elek-elek wong niku, tumak ku elek-elek wong. Semut itu oleh gawe ukuran Nabi sederhana. Dia tadi pertama tidak yakin kalau Sulaiman Nabi. Kok kasih Nabi melarati Nabi kok juga karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji nopo gula. Ingka nabiyan sakaroni. Kalau dia Nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak, bahwa malikun minal muluk. Kalau tidak terima kasih, berarti dia raja. Mereka Sulaiman itu gedokane jaran. Gone jaran wae kok boto napa emas. Mbok mlete ora ya ora roh Nabi. Nabi kok sejarane mlete. Tapi pertanyaane lho iya gedokan jarane kok emas. Tapi niate Nabi dari nglecehno emas. Tempat turune Sulaiman itu emas, tapi nek gedokane jaran. Emas. Nabi yo kuwatir yo aneh, mulane ana wong alim ora kontroversi yo ora alim. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedure yo angel wong tuan raja. Alhasil kabeh kewan mentertawakan semut. Wong sugih ngono kok wae diai sebiji gula. Itu tiap ditakoki men ngono, ingka nabiyan sakarone. Wa illa fa wa malikun minal muluk. Buareng tekoning Sulaiman, niku Sulaiman roh semut suwen. Fartaki ilaya, ke munggah ning awakku. Semut itu ngrangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai napa wae. Semut munggah terus ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gulane ditempelno ning gone napa lidah Sulaiman terus dimbet be Sulaiman. Sulaiman suwene ora karo nangis Sulaiman. Dari Sulaiman dari miskinun yut ilmu miskinan padha marate saling nyumbang. Suwene ora karuan. Terus akhirnya semut jaga yo berarti yo kowe nabi tenan, yo waras tenan kowe nabi tenan. Mereka bagi Sulaiman untuk menunjukkan ayat Allah ora ono bedane. Cara kowe dadi waline Allah Subhanahu wa taala, kowe iso mangan cukup. Yo gawok. Roh semut sing pirang-pirang ra SE ora sarjana ekonomi lho kok iso nyukupi awake. Yo gawok. Roh tekek gobloke ngono ora tau sekolah, yo kok iso mangan nganti tuwa ora mati yo gawok. Lho ora tau sekolah kok pinter golek mangan. Dadi wong nak parek pangeran roh tegak ya gawok, roh semut ya gawok. Kulo kadang nak roh kewan sing ra iso mlayu iki gawok, ora iso mlayu golek mangan ning ndi kok ya do mangan nganti tuwa. Sing tukang pelayan kaya manuk malah kecekel. Diburu pangeran. Sing tukang pelayan malah kecekel. Sing kewan tengok-tengok ning omah. Lan bangun-bangun manusa tikus pinter ya pinter tikus. Tikus rasa gawe omah nganggo plafon dah. Rasa diutang ning toko bangunan. Jadi misalnya sebenarnya ada pertanyaan, manusia tikus pinter ti. Sing kangelan gawe ambek sing karek mangkon pinter ti. Ya nyor. Lan wong ora usah sombong. Kok nek pertanyaan diwalik-walik ya repot gitu. Ya manusia luwih afdal nak kabeh uripe iku wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Mulane nak teori kula bener ngeten. Pertama manusia roh niku dhuwit rezeki pakanan. Mulane tersane ayat ma uridu minhum rizqi wa ma uridu minhum ayyut'imun. Aku ora ngarepno wong-wong ngekeki mangan aku. Berarti karena Allah pirsa, pertama yang dikenal manusia urusan mangan. Mulane Quran nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sidaran pangeran zat sing maringi. Mangan yo timu pangeran sapa wae yo endak sing keimangan. Lha saiki wong do papo, alhamdulillah nikmat hidayah, ora ana nikmat ora mangan mati wong mau paham ya. Ayat iku jelas kan Allah nyipati zate wa huwa yut'imu wa la yut'am.
Mulane nek pas mangan eling ayat wa huwa yutim. Utawa eling ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Utawa pas ngombe eling kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauram famay yatikum bima'in. Mulane lewat ngaji niki kula suwun sanget nggih kula pancen guyon. Nyampe ana sampean kok repot, diwamuk, tersinggung wong ngaji kok ngamuk. Diterangno lono tetep ra paham. Dadi Dini sapi apian nggih, mongko iso parek pangeran liwat jalan mangan. Wis gampang. Ana hadis iki wau innallaha ta'ala. Kalau hadis itu pertama apal itu dari kitab Al-Adabul Mufrad. Saya kira itu hanya riwayat Bukhari di kitab Al-Adabul Mufrad. Ternyata saya baca di Tirmidzi di beberapa Al-Kutubus Sittah banyaklah. Hadis itu bertebaran di mana-mana. Berarti ini menunjukkan hadis ini kuat sekali. Jadi kalau balik malih inna woha ta'ala la yardo anil abdi idha akalal aklata fayahmaduhu alaiha au syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Ngon awis muji pangeran terus yakin antal hak namung pangeran sing napa hak. Bang nggih mulane sing tuwa-tuwa terutama nggih nak mangan aja nganti wareg. Nak mangan iku ya ana ndredege ana wedine. Dadi nak pas subhat tuh jaringan ana ulama nak mangan nangis. Mergo sering salami templek uang sering dikai raja. Rata-rata rak subhat. Wong raja yo dhuwit upeti, dhuwit fee, dhuwit proyek macam-macam jenenge raja. Mulai dhisik raja yo hasil dolim ngoten iki wis mulai riyen kunane kuno. Sing ulama sitok iku mangan santai wae. Sing sitok mangan mek nangis, tapi tetep mangan lucune iku. Dene ambek ulama sing gabut. Ah padha wae pulau nangis tetep mangan. Ya ora ngajar sing sitok. Tapi sing nangis ngene. Tetep beto, hisabe wong yak kulo ma'al buka sing mangan mbek nangis sampai sing mangan mbek guyu tetep beto. Lah bedane apa? Ya paling gak sing mbek nangis tahu diri. Maksud tahu diri mbek pangeran ora pati jelas kok dipangan. Akhire sing guyu mesti ya ora tak katut nangis. Lawangane lak duwe subhat mbok mangan lah, aku kan kesane gak peduli kan. Kowe nek bebo nangis tenang sawangane kok rada wedi-wedi piye dadi. Sampe terus iki dilatih. Jadi kalau suwon sampai nak tahajud itu niati jadi harga diri jenengan. Kau sampai nak wis roh Allah itu hak, liane itu doa. Misalnya kau betul butuh presiden, butuh menteri, butuh sarana di negara ini, ya kita butuh fair. Tapi andaikan nggak ada presiden 3 hari, ono wakil presiden, nggak ada menteri, ada dirjen. Tapi nak gak ono banyu telung dino, gak apa-apa. Berarti kebutuhan presiden mbek banyu mendesak endi? Mendesak banyu. Tapi wong ana udan biasa ae, tapi nek ana presiden. Tapi kalau ulama ngeten iki pun boten populer, omongan ngados kula boten. Tapi fatwa ini populer di langit. Mulane ngendikane Hasan Asy'adzali, ciri utama orang alim itu satu, kalau dia ngomong butuhnya dibenarkan langit meskipun enggak dibenarkan di bumi. Makanya Hasan Asy'adzali sering fatwa gak populer di bumi tapi populer di apa? Langit di lore. Tapi fatwa saya ini populer di langit. Fatwa begini kan tidak populer, mungkin ditertawakan orang. Tapi sing nertawano juhala bintu-bintu sing karo pengen. Kowe kudu yakin fatwa ini populer di langit. Mergo iki ana ayat Quran di mana ayat Quran iku fi lauhim mahfuz bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Kowe kudu yakin kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima. Sampai kon muni napa Allahu Rabbul Alamin. Sebagian riwayat malah kon muni na'udzubillah minal jaraati 'ala Allah wa ayati. Kula nyuwun bau reksa nak nantang jenengan. Dadi ora nyukuri anane banyu dianggap nantang napa pangeran. Mulane istiadah na'udzubillah minal jaraah napa nantang. Sebagian riwayat minal juruah, tapi nak kita guru-guru kita maca minal jaraah. Na'udzubillah minal jaraati 'ala Allah wa ayati. Paham ya, terus pulau suwon bar ngaji niki, kok nak mangan mulai teratur. Nggak tak delok indikasi ini. Kok tetep ora wali. Ya sahabat berarti wis sahabat kan. Jadi apa? Didelok ning daftar wali kok gak mlebu-mlebu wae sahabat. Jadi sakjane Allah ku suwayang, sakjane normale ngendikane Imam Ghazali, Hasan Asy'adzali, normale setiap wong mukmin iku wali. Normale, mergo jelas Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati fa idzan kullu mu'minin wali wa normale anggere mukmin iku ya wali.
Cuma masalahnya maknane mukmin ku piye? Mukmin itu maknane mukminun billah, wong sing iman anane Allah zat paling kuwasa, paling ngatur. Lah jebule kowe ngaku mukmin tapi ta'alluq ambek presiden, ta'alluq ambek menteri, ta'alluq ambek makhluk. Lah kowe muni ta'alluq billah terus piye? Cangkem kok eleke ngono. Muni ta'alluq billah tapi prakteknya ta'alluq bil makhluk. Paham ya? Sakjane normale yang bermukmin yo wali, tapi sing darane mukmin man amana billahi wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil. Ketika Anda mendewa-dewakan makhluk itu, lan kula sering takok itu. Gus ora jenengan presiden apik A apa apik B. Itu biasa ae nek cara aku ya. Ya biasa ae. Ini efeknya gini guys. Kalau ini peduli agama, kalau ini enggak. Ya tak takok iku Islam pirang tahun misalnya. Nah, aku biasa aku roh pangeran. Nek pangeran ra ganti no tenang aku. Nek pangeran ra ganti no cara aku tenang. Mulane cara kula bener, wong kaya Abu Bakar barang ku bener. Kadang pancen agama harus dijelaskan lewat ngendikan sing elek. Meskipun ngendikan elek itu cara Jogja, cara mriki, cara daerah-daerah timur iku cangkem elek, tapi kadang mang kudu ngono. Abu Bakar tuh sakit, dia kaya Amirul Mukminin. Apa diundangno dokter? Sing lapor salah juga. Ya Khalifah Rasulillah, tak undangno dokter kersane jenengan mari. Jadi at-tabib amrodh, sumari aku lara yo ngene iki. Dokter kok sifati marekno aku. Sing marekno itu pengira. Waktu duka nguwatek mata tabib wal maktub jami'an. Dokter yo mati pisan. Ono dokter kok marahine aku. Kok dokter yo mati pisan. Memang ini sangar menurut ukuran syariat. Tapi itu bagus untuk menafikan berlebihan ta'alluq memang sampai masyhur itu teng Isa mata tabib wal maktub jami'an. Engko dokter sing didokter ya padha napa mati ini. Sebagian riwayat at-tabib amrodh semari lara yang mergo nyifati dokter mari-mari malah atiku lara. Jadi wali-wali dhisik itu hubungannya mbek Allah itu luar biasa. Saat ini boten. Wis kecelok kiai lara wedine kok. Mati yo wedi, lara yo wedi, ra duwe yo wedi. Pedhot kanca ya wedi, umate ngeneng ya wedi. Ngajine kalong umate ya. Wah, kula malah seneng. Cara kula Mustafa matur ngapunten niku mulai ngincang mboten ngaji jenengan. Malah syukur. Perhitunganku jelas, dene golek wong alim kaya aku kangelan. Aku golek murid dene tumbuhan. Ya selain cara kula sajane faktor tauhid mawon. Enggak ada gunanya. Dia di depan saya itu enggak ada gunanya. Artinya sing ana gunane pangeran. Wis ora ono kuwi biasa mawon. Paling gunane go latihan amal, mboten go latihan amal. Paham nggih niku yakin antal hak. Napa antal hak? Jadi kayak ku yakin sing terkait Allah nu hak liyane batin. Wa wa'dukal hak. Wa liqa'uka hak sampai wa Muhammadun hak wa sa'atu hak. Wong dadi kula suwun nak tahajud dijiwai tenan nggih dados ora pah-pah tahajud tok. Lho niki nyifati pangeran sedanten lho niki donga niki. Niki pancen ngritik jenengan. Ben nak tahajud orang rameni bakas BPKB utang macam. Ini tadi belum ada bakas utang kok mulai tadi. Tadi kita tahajutin. Jadi kepengin tahajud tawari dongane Nabi ora trimo. Pertanyaane kok enggak ada proposal keuangan. Mergo iki dongane kan Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu lakal mulkus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu nurus samawati wal ardi walakal hamdu antal haq wa wa'dukal haq walikauka haq wa qauluka. Orang bakas dua lho kene wan jannatu haq wan naru haq wan nabiyuna haq wa muhammadun haq wa sa'atu haq. Dereng-dereng bakas dua ngono ta ora roh kula niku. Allah madha wala kamare panjenengan sarasan aslam tu Islam ingsun wa bikalan kelan jenengan paharasan aman tu iman ingsun. Wa alaika lan ngatasi jenengan sarasan tawakal tu tawakal ingsun wa ilaika lan maring jenengan sarasan anak tu balik ingsun. Wa bikalan demi jenengan khosom tu tukaran ingsun. Jadi wong Islam wong alim kudu tukaran barang tapi demi pangeran. Aja kok dingin-dingin ae tukaran itu kebutuhan. Jadi misalnya kula yakin pada satu ilmu nak ditentang wong liya yo muring-muring tenan. Jika saya benar karena di antara kebenaran ciri khasnya apa wabika khosam tu, apa wabika khosam tu dari kata mukhosoma, dari kata bentrok. Tapi ya demi barang hak, atau demi emosi. Kalau lebih sering ditentang orang yang tidak semadab dengan saya. Kalau saya yakin benar, kalau wani mukhosoma. Mengenai kalau setuju model pendapat Sayyidina Ali. Pendapatku ada buat tentang. Sebenarnya ngarepe pangeran, ayo dibaleni ini mahkamah pangeran meriang dilawan gitu.
Malah masyhur Sidina Ali ngendikan ana awwalu man yajsu baina yaday rahman lil khusumah. Sebenarnya pertama sing lapor tragedi pertentangane waku dari Sidina Ali. Mergo ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Sebenarnya ono dua kelompok sing padha-padha tukaran mukhosomah matur ning pangeran. Iki Sidina Ali termasuk dawuh ana awwalu man yajsu baina yaday rahman lil khusumah. Mulai kasus saya misalnya ngatus ngeten iki, kula ngaji di sini di Bojonegoro, ngaji di rumah. Kula sing ngawiti tema yang angkat saya, terserah saya. Saya ini siap sekali karena ini cara ulama menjelaskan, enggak dibutuhkan lah. Kalau saya nganggap itu kepentingan ukhrawi ya saya jelaskan. Meskipun di bumi tidak populer, itu tidak penting. Kadang orang cara berpikir kan, ngono iku ora populer saya zaman ini. Kita harus melawan. Wa bika khosom tu demi Tuhan kita berani napa mukhosom. Wong alim kok anut populer. Anut populer ngoten niku syaratnya dadi wali sane wiridan sing suwi, poso sing akeh. Tapi mangan diabaikan. Padahal mangan ini awal sedurunge manusa balik kebutuhane mangan. Sedurunge rong wajib salat, wajib poso kebutuhane. Lah justru ini rezeki yang pokok dari Allah ini kita elmoni. Sehingga kabeh dadekno wusul ilallah. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Eling-eling. Wa bikalan kelawan panjenengan khosom tutukaran sapa ingsun wa ilaika namane panjenengan hakam tu gawe keputusan ingsun faghfir li ma qaddamtu mongko kula aturi nyepura panjenengan ingsun mak ing perkara qaddamtu kang wis nglakoni kliwat ingsun wa malan perkara akhir tu kang kok ingsun pangeran sapi ana dosa Gusti sing kliwat sing kok jenengan sepura riyin sapi ana pangeran lha donga kok diwarai warane nguntungno kita ya saya enak to ma qaddamtu Gusti sepura danten lho cek sing kliwat sing kok wah, betul kok persiapan. Tapi sama ngapiane pengiran kados wae la tu akhidna innasina ahtana. Ampun kei sanksi lho Gusti, cek suatu saat kula salah cek keliru. Pokoke niki pun perjanjian riyen, pokoke ampun catet nek kula salah. Nggih kapan-kapan ra usah sakniki pokoke sementing kapan-kapan. Dari cara kowe dikonco akrab kowe kapan-kapan butuh kei. Wis janjian kapan-kapan kan gak jelas. Lalu pengiran nanti kono, kapan-kapan lho Gusti nak kula salah atau keliru, latu akhirna lho pengiran dijak ngono. Nah tapi enak iku sing marahi pengiran, mulane Rasulullah itu begitu bangga. Enggak ada nabi dihadiahi kayak saya, karena saya dihadiahi akhir surat Baqarah. Lho wong salah urung kok perjanjiane wis. Kula jane marahi iki yo gedun kuwatir mbok manfaatno, tapi aku sebagai ulama kan agak jelas no iki kan ora paham kenapa Nabi begitu bangga, begitu spesial untuk hadiah akhiri suratul Baqarah. Mergo kok apik ngono Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti tenan Gusti ampun hukum kula nak salah. In nasina kapan-kapan nak lali aw akhtana. Wes enak to wis. Tapi nak donga jiwai tenan, yakin nak suatu saat salah, tapi yakin la tu'akhidna kan penak to meniki. Pamane nak redaksine hadis maqaddam tu wa ma'khir. Wa ma'asratu lan barang sing ora ketok, sing kula rahasiano kok dosa-dosa pikiran-pikiran joro, pikiran ngenes sing ora bener-bener. Wa ma'alan tu lan dosa sing tak ketokno. Antau te panjenengan al-muqaddimu dat sing dhiseno, wa antau te panjenengan al-muakhiru dat sing akhir. Maksude cek dosa ru ngarep cek guri jenengan sing mentokno. La ilaha ora ana pangeran wujud iku wujud ila anta kecuali panjenengan. Aula ilaha ghairu. Terus kalau suwon buat pisan-pisan dungoni diwaos. Nak buatin sakit gitu ilmu ni. Kalau nanti mau tenggene Sayyid Zabidi Syara Ikhya ni. Syara Ikhya ditulis oleh Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi niku tahun 1203. Jadi sausi Sayyid Abdul Al-Haddad. Jadi mujaddid tahun 1200 itu Sayyid Az-Zabidi sing nyari Ikhya. Ikhya dikarang tahun 600 orang ono wani nyarai. Sing wani nyarai iku wong tahun pinten? 1000 kali atus. Jadi 600 tahun ihya ku tanpa sarah. Kula riyen niku edan kepengin tumbas ithaf, akhirnya kesampaian. Jadi kula sering sinau ihya. Tahun 1433 kula tumbas. Gedala kersane pangeran kula angsal sanad saking Mbah Mun, saking guru-guru kula, ithaf itu kitab paling dekat dengan orang Indonesia. Terus kula wingi dinten apa nih? Sakniki dinten Ahad iki Setu. Kula wingi jam kalih derek ngaos teng Sayyid Umar Hafid teng Langitan wingi kula dugi. Kebetulan ketemu zuriyahipun Mbah Mahfud. Mergi nak kula niku saking turunan Lasem kalian Kudus.
Nak bapak kula niku seneng tirakat. Riyen mbah kula saking bapak lu poso mulai kawin nganti kabudut. Senengane poso. Pas kabudut lalah poso. Di kula nu nyoro. Mergo duwe mbah-mbah saking bapak tukang tirakat. Tapi kula bae ngeten lagi kuat kula tirakat kula lebih sering poso. Cuma rawani sering mergo ya selain berat ya wedi ditiru terus ya repot. Dados misale kula nggih kula cerita sanad to. Kula misale ngaji kalian Mbah Mun ngaji kalian Mbah Zubair abae. Mbah Zubair ngaji kalian Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih niku ngaji kalian Ki Mahfud Termas. Ki Mahfud Termas tuh ya alim banget, populer di Mekah. Sebenarnya beliau tidak yang pertama alim. Mahfud itu bin Abdullah. Mbah Abdullah niku ya alim-alim itu ya. Mbah Abdullah duwe abah Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan menangi ngaji Said Zabidi. Terus kula ngantos sing ngarang ithaf mu 6 orang. Pinten 6 orang. Terus Ki Mahfud niku riyen gurunipun Mbah Munawir Krabya, guru ngaji usul fikih, ngaji fikih. Dadi Ki Munawir riyen ngaji fikih kalian Ki Mahfud. Ki Mahfud kabundut duwe anak cilik jenenge Muhammad. Muhammad tuh digawa Mbah Munawir teng Krabya. Akhirnya Muhammad itu dados tiyang Quran, diwarai sapa. Terus juga mantung sugih teng Demak teng Betengan, terus lairno Ki Harir. Lagi Harir niku wong apal Quran tapi gak ada tradisi kita. Mergi putune Mbah Mahfud. Dadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Terus mantune Ki Harir niku misanane bojo kula Sidogiri setunggal, Langitan setunggal niku dulure Lek Lukman iki. Lirboyo setunggal. Terus sanad teng Indonesia itu luar biasa. Kina mbah kula nu dibuyut namanya Hafsah. Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Mbak Asnawi Ageng, mboten Raden Asai Mbak Asnawi Ageng dulu babae Mbak. Terus sanad teng Indonesia meyakinkan. Delalah zuriyah iki kata sing alim kaliber. Dados waris pondok Sidogiri sakwise alim teng Sarang terus teng Mekah ngaji Said Muhammad 4 tahun. Dan niku ngaji Habib Zain 6 tahun. Saumuran mbek kula. Waris Lirboyo nggih ngoten, napa malih waris Sarang, itu alim. Lan ini penting munafasah. Jadi gus-gus sing alim-alim kudu jenengan dongakno karena ini nanti yang menjaga sanad. Nak nganti sing jaga-jaga sanad itu orang alim wis do melingkar niku wis masyaallah tenan iki. Terus niki mergi parek sangat. Jika ilmunya cek dari sini. Paham ini kalau cerita tahadus bin nikmat bahwa agama ini musalsal. Kalau agama tidak musalsal nanti orang tahu nikmat ya hanya tadi. Pas wiridan, pas poso, enggak tahu makan itu nikmat yang luar biasa. Mulane riyen gawe kiai mangan nganti koyo ngoten diatur oleh Rasulullah. Mergo wong parek pangeran termasuk pas mangan. Paham ya, mulane kon muni bismillah terus diwarai, kon ngelek ngeten carane ngeten. Mulane ayat-ayat tenggene surat Tabarok darani surat paling spesial. Bahkan wong sing maca surat Tabarok ora bakal disiksa, pemene sing ngapal. Kalau nanti mau teng sarahnya Ibnu Katsir, teng tafsir Ibnu Katsir, surat Tabarok sumiyat al-waqiyah. Al-waqiyah etaki sohibaha min azabil qabri yang bisa menjaga sing apal sangka siksa napa kubur. Mulane ngendikane Rasulullah niki cerita ada sahabat ngerti ana mukasyafah gitu ada orang mati masih hidup baca surat Tabarok. Itu karena surat Tabaroknya masih dekat dengan Mungkar Nakir. Wong iki rada dlotok walhasil tapi ini tidak sahabat, ini cerita-cerita sahabat. Ngriwayatkan dari Rasulullah ana wong dlotok tapi hafal surat Tabarok. Apa disiksa Mungkar Nakir? Surat Tabarok. Ya malaikat cek ngawur, aku iki kalamu, aku ning dadane dekne, aku nutuki dekne kena aku. Mungkar Nakir kan prosedur. Aku malaikat, pokoke kon nyiksa wong nakal. Iya dekne nakal, masalahnya aku ning dadane iki nek nyiksa dekne kena aku. Iya wala uhibbu an udhiya. Aku yo ora kepengin nglarani kuwe wong kowe kalamu. Terus dari malaikat Mungkar Nakir sesuk ngene, aku ra nyiksa sik, ayo do lapor ning pangeran. Bareng lapor niki teng sampean waca teng tafsir Ibnu Katsir pas tafsir surat Tabarok. Bareng matur ning pangeran, malaikat nak ketemu pangeran kan meriang. Ora wani ngomong. Mletene ngono nak ketemu pangeran rawani, mau papoto nutuk wong tapi pas ketemu pangeran rawani. Lah surat Tabarok pancen kalamu ya tenang ae. Malah malaikat Mungkar Nakir jadi tersangka. Niki lho Gusti, gak ngregani kalamu, kula ora kalame jenengan. Yo, mboten ngregani nutuki kula. Lah piye terus malaikat takoki lha niku sing terus malaikat
mau lapor di posisi tersangka dari surat Tabarak. Mbon Gusti, nak pancen sing ngapal kula jek jenengan siksa lewat malaikat niki. Keluarkan saya min kitabika. Saya jangan pernah ditulis di mushaf dan di Quran. Loh, kowe kok ngancam aku? Walhasil akhirnya dari malaikat, ya sudah malaikat. Aku ra adat nyiksa wong sing surat Tabarak ana ning dadane. Tunduk akhirnya. Lan terus masyhur, akhirnya wong ra usah ngapal Quran, ngapal napa? Wong nek kadung keliru, anggere barang bener digo bonus. Saya repot. Kaya kulhu ping 3 padha Quran, terus wong ra maca Quran kabeh maca kulhu. Ben 3. Dadi cek repote di umat Rasulullah no. Angger entuk bonus kok dadine elek. Sebetulnya hadis-hadis tadi kan bonus betapa Allah menghormati kulhu itu. Bareng diterangno kulhu padha karo Quran, kulhu ping 3 terus ra maca Quran. Maca napa? Kulhu. Sajane boten usah ngoten nggih, ngono wak berlebihan manfaatno keadaan ngono dadi. Ini terus pulau suwon, mau nak tahajud, nak pas nulis. Niku yakin tenan antal hak. Mergo batang batil kulja al hakku, wa ma yubtiul batilu, wa ma yurid. Fama za ba'dal haqqi napa illat.